Ngaret ketemu Parlan. Ya ketemu Parlan Ih, karo sapa kae Parlan. Duwe kanca anyar tak tinggal nang Jogja. Rasi dong arek tak balik. Daripada kemurahan to. Oh iya bener mbak. Ya wis lah nek wis duwe kanca anyar sik nyong tak golek-golek arek liyane. Sehari berlalu. Wah, hatine sira nang omah to? Kok ora ngaret to? Malas. Kok males nopo to? Anyong yo ora ono kancane kok. Mau nganu sira duwe kanca anyar ta nang gubuk kae. Nang gubuk. Heeh. Ini wae daripada tak tebas, tak tuku kiloan piye? Manut mbak, sing penting nyong oleh duit nggih sangu nilik nek Sarwanang Jogja. Oh, kayak babu Lombok, nyong ki ado Lombok. Karena nyong ki ado Lombok arek tak nggih nilik sira nang Jogja to nggih sangu to. Oh, apa? Oh, olah. Ya wis ngene wae. Karang sira wingi wis ngrewangi nyong nang Lombok to, kita upahi wae karena nyong oleh badi rada akeh. Tenan. Iya. Cuman ya, cari ya. Iya, Ora tapi ngerti. ngancen meneh. Iya, karena orang ngerti. Ya wis ra apa-apa. Ya, suwan Pak Iro ya. nanti? Nang jero. Heeh. Tak bali yo. Kok bali? Ora apa-apa mampir sik. Wah, bapak Iro Tak golek kopi. Ora. Wis, ora entar bali wae.